joget nih. Ireng manis, spesial Mbah Putri, Mas Kembar nggih. Pelacep pulaane rusak rusuk keburu nafsu. Wakasane montang manting ragate Lacep pulaane rusak rusuk keburu nafsu. Makasane montang manting ragate akeh aku
Putri. Pak Sandi. Weh. Kapan-kapan mampir ya, Bu. Ayo. Dek mau bengi wis montang mate tanpa turu atiku tansah risikan amarga bukan sumanding muting yara tetek lancer kuning. Aku mengkene Rumangsaku teko karo melak milih awemu tansah ngece sing teko jebul sing kucing Prima suara Juragan Ciki Pak Sandi. joget ya Pak. Ini Mas Bagus Pos montang mate tanpa turu atiku tansah risikan amarga elek bubar sumanding mutiara tetek lancer kuning. Aku mekene romangsaku teko karang milang-miling Awemu awemu tansah ngece Ronggeng gunung ya, Mas. si kucing budhe. Yo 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 Pak Ji. Mau bengi Pos montang mate tanpa turu Mbak Yati atiku tansah risikan amarga elek bubar sumanding mutiara tetek lancer kuning. Aku mekene romangsaku teko karang milang-miling awemu tansah ngece Lagi ronggeng gunung ini Mama Ira putih. Tiga. Yuk. si kucing
Guru Prima, Pak Haji Kemis matur sembah kalian Budi, Mama Ina, Mas Sani matur sembah nuwun. Sur, 75 Budi, Haji Kemis 75.000. Kadung dandan Pak Dek wis ratek lha iki nang ngarepmu lho. Dek wingi. Oh wingi. Janjane kowe ning ngendi? Gelakatmu. Mamaela kok buru-buru banget. Mamaela cek utang aku Mamaela. Kone anu janjian nih Mamaela. Janjane kowe ning ngendi? Gelakatmu. Gelakatmu sajan nyori gani. Atiku sono kowe kencan karo priya liya.
Yati. Sing gedhe ngapur-ngapur nang mas pepujanku jajan tengatiku sambungku mung wanci dalu lupit dosaremu Mas kang mratitisake more lestarine ape pirantine tanono kang nyuruhake ya mung akibate aku mung bayangke mendah boyo yen to sida urip lan nika mesti bagyo mulya jur lair putri solesnya terus bisa nyomoto kok kabeh srana yo payo monggo lagune napa Pak e? oke yo masuk Mbak Yati. Sing gedhe ngapur-ngapur nang mas pepujanku jajan tengatiku sambungku mung wanci dalu lupit dosaremu garwamu yo Mas kang mratitisake more lestarine ape pirantine tanono kang nyuruhake ya mung akibate aku mung bayangke remuke atiku iki yen becarelingi bocah loro kuwi pomo tenan sida dadi sahara tak ganti dikopo gemati Ore belum selesai loh. Joget sini sama Tante Yati. Cilikanku ngene iki, Mas. mendah boyo yen to sida urip lan andika mesti bagyo mulya jur lair putri selestya terus bisa nyawara di kokane srana sambung wanci dalu. Terima kasih.
Janjane kowe neng sabut siji. Loro. Mas Tono, sabut Mas. Yo alah, cabut Bu. Bos Bakri nanti kita pulangnya bareng ya. Si, Siap. loro Bu. Janjane kowe neng endi? Lagatmu. Gelagatmu saja kepriyane hatiku Jambu alas spesial nih buat Bapak Sukiti. Yuk, langsung yuk. Masih bersama Barata. Kita goyang bersama Prima Suara yuk. Kelingan manis sesame, terus kelingan ramah kemoyone, terus nolak ngasih sayange, arep api lakon dadi bojone. Abot Bu. Sayange wes duwe
titeni randane sayange wis duwe bojo bablaske gelo Mas gelo ning aku wis kadung tresno kateki Mas Alonso rasane nganti yen aku rak lakon melu duweni Pepe wis bangun nyelem bareng saiki ketemu tapi lomo ninggalake aku yen pancen ditinggalke gawe karo ati salawase ayo koyo ngene lelakonku pengin ngomong dadak ketemu yen pancen gawe karo ati selawase. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118,
Pur karo Erik. Catatan sajroning ati datang lutut saya merhati aku kowe dadi karmo menak kolereng ning kubur terima suara yo Mas Pono. Mas Prapto, Pak Toto monggo. Ayo yo, ayo yo, ayo yo. Yen lewat aku kelingan Bukai. kae yen tanggolan Iya iya yo, iya iya yo. neng sagak keban tulisan warna abang tondo isih prawan luput kae Dibablas ke nopo nopo Mas segubuk Bagus. asmara. Lah nggih, 13 ke ya. Nggih. Sementing tuh mboten tugu ngajeng Dipun niku lho. 12 ke anu Mas Pur. Sing apal lah. Lali janjine mawon. Catatan sajroning ati datang luntur sayang merhati aku kowe dadi karmo menak kolereng ning kubur asmara. Gemoy Mbak Tuti. Yo.
Ji. Betul hae napa mboten? Nggawa wis ta tenang wae. Nggawa. Tak kira Asale sih ini carry teh. Oke, Wis, siap. pokoknya rasa khawatir. Oke. Ya, teh. Heeh. Janjane kowe ning endi? Gelagatmu sajak nyupiani. Hatiku sung kowe kencan karo wanita liya. Mbak Teki monggo. Monggo. Panyuwunan Pak Haji Mulut monggo. Ya, Pak Haji Mulut Paris. Ya nggih, Pak Haji Mulut langenane rondo kempling. Monggo Paris. Sapundi Mbak Ayu kate tindak putih. Bekasi. Kate ngaren tindak wae ora numpak taksi. Dewean opo ora wedi timbang atur kula kurun ngancani. Rasa Pak Aris alias kebetulan belanjane kuota pancen kapotan yen turun mas enggal-enggal rencani teko omah Pak Aris kula pijeti pripun Tenane tenan lho sumpah wis tenan. Topel wong legan golek momongan. Niki blonjo napa mbayu badhe pindahan. ampun gelo Pak Aris jenengan ampun muji wong kula pancen rondo ayaran bojoku jek lunga Ngapusi awan-awan lunga blonjo nang pasar pae. Rawan rondo kanggo kurapati penting. ning Semarang mas gelang apa anting-anting josumalang nadyan rondo dijamin ngeplik. Monggo Pak Haji, langenane Pak Haji Mulut rondo klempling. Monggo tidak. Paji, monggo. Ngapundi Mbak Ayu badhe tindak pundi.
Mulut sampun dipun pinangkani nggih. Prima suara Mas Bagus. Masuk. Monggo Mas. Sokor bisa nyaman gunung desa dadi raja dene ora ilang gone ngaturaken sedherek siang kentut Bapak
aja. Kayak sampai Melu-melu bawah. ngene. Syukur bisa nyawang gunung bisa ngati Enak ya tuh. enake pos aku. Terima suara Putra Sragen. Yuk. Oi. Ayo mas. Sinaksen lintange lupu semono janji prasadyan ati tansah kumantel ning netra arenoso rasa rasaning driya monggo niki. Jogetnya kesini Iku dong sing Bu. ngersake jam sare nggih Bude. Oh ibu, oh injih. Langsung Sampun nggih Bu, diputer. lagunipun sampun diputer. Monggo Mas, bagus. Nalikane ro ing dalu atiku lam-lamet sira ayu nganti makin ora bakal lali lakae lintange mlaku Nggih,
Subur. Oh Pak Subur. Subur bed, Subur bed. HR niku bayar Pak Subur. Iki bayar paling enggak 50.000. Iya. HR niku bayar Pak Subur. Subur iki lho. Janjane Kowe wis ngerti. ngendi Gelagatmu saja nyupriyani. Atiku sujana. Kowe malah gondol prioli. Yuk. Matur sembah nuwun Pak De. Mangke malih sanes. Oi. Yo. Prima suara campur sari Indonesia. Yo. Sur. Sur. Ora kaya dek semono katresnanmu pancen nyata anane mung tansah ngalembono jujur ora gawe suwon mula aku yo nimbani tresno sarta bekti tresnaku ora mono lati nanging sateruse ngati apa ya takonane saiki mung lanes wae katon yen wis ora gape sak solae mung tansah ngece aduh kek kepiye tak rewangi lara lopo nanging yakti tanpa guna pancen sliramu wis ora tresno kancana mung katon winto Primas Wan. Oi. Yo. Ora kaya dek semono katresnanmu pancen nyata anane mung tansah ngalembono jujur ora gawe juwon mula aku yo nimbani tresno sarta bekti tresnaku ora mung ana lati nanging sateruse ngati
wangi lara lopo nanging yakti tanpa guna pancen sliramu